Oh iya. Andes, Andes. Andes nanti. J sampun paripurna. Andes Rasido. Oh Rasido. Rampung ya. Malah kayak orang doa bulan. Oh, jelas lah. Iya toh Des. Des. Rambut gawe iki mah bocah iki nanti. Ora sido pentas, Mas. Oh. Andes. Sik ning jero koper mau ya, bocah. Agak nyelonjorke. Saiki sudah rungat bocah. Agak nyelonjorke sik ngarep lho. Oh. Angel kan. Karo Telkomsel 10.000. Kan sirai. Dokter Indra wis angkat tangan kok. Kalau sang sikile kan mati. Sinyalnya hilang. Untung wis rampung. Pas rampung bangun anak mau. Layak wis live tak cek. Mekane engko rampung iki.
Komet. Hades. Ini dijepit lagi apa nak? Ngomong kok dah. Alah, dua mie kok dah. Sisi mana lo? Endong aja. Jangan lama-lama. Awan nyatro maju. Buatan nyatro mutu Pak aman. Cek lo. Aman. Ayo maju meneh. Iki diambung men. Diambung. Oh, men kamu strom. Wes. Ayo salam sih men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah men. Awak dhewe tekan ndi? Heeh, nyong tekan ngendi? Lah iya. Lah iki. Ki acarane iki. Acarane nopo? Kowe. Kae Ngendi? waca. Ngendi? Waca dua ae. Oh, Riko ngali-ngali modon rambut biru. Modon. Nah, modon kabeh. memperingati hari jadi. Heeh. Kedung Sari yang ke Oke. 79 Lah iya. tahun. Bener ra iki? Bener ra? Bener, Pak. Bener. Berikan tepuk tangan dulu. Nggih. Iya. Luar biasa. Didongake muga-muga latar rezekine sehat selalu. Desane tambah maju. Lah iya. Aja maju-maju kaya untung wadah. Jadi cukup masyarakate sing maju. Nggih. Yang ngomong Pokoke tentrem ayem. kemari pala jinyawi saling tolong menolong. Berarti nek ana tolong. Kesilap kowe. Ada serigala di sini. Tolong. Tolong. Dewe yang ini dewe men. Ada penari-penari ini, ada pawangi. Pawang. Pawang
Ndi? Pawang udan, Pawang manuk. manuk matamu. Lah cok. Lah iya Manuk. iki ana Pak Dokter. Nggih Pak Dokter. Tukang nyuntik bokong. Heeh. Bokongku suntik, Pak. Wingi tak suntike nggon Pak Dokter. Lah, piye? Lempung sebelah. Kowe muduneng ya muduneng. Lah iya, Nggih. dan ana bapake. Nggih, bapak. Pakai kopi cowboy. Heeh. Gitu. Iya. Sapa? Michael Jackson. Lah sapa? Lah sapa? Bose iya penari apa? Kayak asli penari ya. Sinten? Iki sinden penari asli. Lah kok iso? Penari. Penari apa? Aku ora joget ya lara wingi. Lah piye nek joget? Ngene ta. Heeh. Kedawan sikile jinjite. Heeh, piye? Lagu telung jatah itu kok netral. Oh. Lah iya. Lah sing sebelahe. Bilae tasih macet. Aja Pak kula lodeng mau tahu susur. Pak hati-hati Pak tahu susure Pak. Kula telepet ning untu mau Pak. Lah nek mergo untumu. Oh iso kadil-kadil ngono. Ayo settingane untune tadi Ayo, ngono iya. kuwi. Iso apa, Des? Heeh. Iso apa? Apa? Kadil-kadil. Iso. Apa kuwi? Isine lho. Jadi pas mangan toge, Tok tahu apa toge toge? tahu ana togene. Heeh, Pas dipangan. aku mengo malah idir-idir ngene. Oh ngece wong jan idir-idir iki. Lah iya, Lah niki lagi sebelahe iki ya penyanyi. Hai. Wih, nek diladokke piye? Aduh seksinya. Kok dadak rukur-rukur to? Kadasan aku Bang. Ayo lah ya. Wis, pokoke didongake wis. Ah, luar biasa. Iki yo udah teko mublok Pak nek kene to, Met. Heeh. Awak dhewe menghibur, Met. Ono request. Request apa? Pokoke 50.000 aku oleh duit. Duit apa? Aku nyanyi. Kowe nyanyi? Aku nyanyi. Oke. Jadi kan awak dhewe bareng karo dokter Injari mau ya. Oh. Kan nyanyi juga nanti. Oh, kamu urung nyanyi belas ya? Belas aku Urung. ngetok ora. Oleh bakso ya? Iya kok basane wis teko. Kemepian Kene rasanya. ngono kat wae. Kita tos dulu Anda. Iya, monggo ya itu minum impus. Ya. Minum apa? Impus. Impus itu apa? Impus itu dok-doknya itu. Des, arep bakso apa ora? Ora. Aku duwe loro. Bakso dhewe. Ameng loro iki oke, baksone enak jenenge bakso maju mapan. Hah? Heeh. Apa disutil? 5758. Oh. Maju mapan. Maju Nek mapan. dheweke udah bakso. Lah apa? Lato-lato. Sing maju. Dadi kendor apa piye? Mak kowe aneh-aneh. Ayo, Yo. lakoke men. Nggih. Men wiyogane anu tak raosik. Ah, Iki iya. kowe bagian ndelok duit. Sapa duit sapa? Lho, tenang ndi Lah wae. aku ora kenal kabeh Des. Sik, wong lek ngene kono bakul bakpia. Oh, bakpia. Iya, ki lagune ndang kasunyatan men. Oh, iya. Ning sik men saurunge nyanyi men. Lah napa Aku neh? tak gresiki untu men. Lah kok iso? Ndak nyembur-nyembur. Mau ora go sanglet kosoki. Iya. Kowe ibu yang nganti ngompol lho. Ora apa-apa. Ki jenenge ra ngobrol. Lah napa? Ngobrol-ngobrol. Yo, nggih sesarengan Andi. Yo Andi, Aku membayangkan met. membayangkan untukmu Aku- dhewe. Membayangkan Aku roh manuk ning kene ra duwe loro. Lah, kok iso? Ora duwe apa-apa. Heeh. Panas hujan anteng wae. Heeh. Kae manuke. Heeh. Aku nek tak kon kerja gelem kowe. Apa? Upahe 10 juta sedina. Apa kowe? Makani patung kuda salaman iki. Lah Eh lah, sedina tak nek 50.000 aja. piro? 20. Aja ya. Piro? 200 lah. 200. Heeh. Napa? Tak kon dilanti amplop. Ah, lah sobiat. Ayo. Yo, nggih. Hati durung lila. Matur suwun. Matur suwun. Udah ta? Kowe GR temen. Ini sak gandeng langsung ora. Kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Ayo, beban Bapasane kembang asik. mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni Wis cukup lalekno timbang
Yen kowe pasti bisa nglalekne aku sumanding wong liya. Yuk, dari situ dulu, yuk. Sesarengan jatilane gendong asmara.
toh Met. Ora jadi. Tidak boleh. Met, lebar apa Met? Aku wis nyanyi toh Met. Kowe saya ketemu, jalan gitu lagi. Yo, nah saya ketemu duwi esopo. Saya ketemu ya duwi pari. Tato kakek muka yo jadi siji. Laris dagangane tapi yang namun saya ketemu. Dibaca. Oke, jagung dadap. Oh, itu nih. Aku mau dadap. Iya, request jagung prek. Hah? Perak. Ini awak dhewe oleh jagung, Met. Dari jagung dibaca gantian. J. Ayo. Dapat jagung untuk Jasuke ulu. Uluk. Oh, ulu. Koyo Peter Kalkun. Ayo, nek ngono kowe. J matur suwun. Pun muga-muga tambah jagunge, Tambah rezekine. ayo iki ana apa jenenge Met? Keju. Keju ya. Keju. Oh, keju. Jagung apa? Jagung ya jagung. Oh, Jadi keju karo jagung bersatu. Jadi nih keju. Apa? jagung. Oh, jagung. Iki sing jenenge keju gong. Oh, nek anu kesuwen ning turu. Kesuwene turu. Jigong. Ngiler. Kowe kowe nek turu ning aku yo ngiler. Ora apa-apa. Bisa dadi peta. Ya pulau aku. Atur sembah nuwun. Alhamdulillah Met. Yo. Iki jagunge teko diluteh ana bakso, ana sosis, ana apa wae. Ngasih nyemprot. Ya, Pokoke laris kabeh. Iki salah lagu ya ora Abdul. Heeh, piye? Kowe joget neh, aku tak karo Dokter Ingkar. Heeh. Lagune Lilo Mas. Lilo. Duet. Itu sikit mangan. Lagu berdesem kowe. Oh. Ngono. Kita berdesem kowe. Lagune Lilo. Lilo. Iki request-e Abdul. Oh iya. Abdul arek menehi di 30.000. Adul ki sapa? Kakakne jejak. Apa sapa? Dul, aja lali ya Dul. 35.000 lho. Aku mau ra sida. Ngono. Yo. Ibu mriki Bu. Ibu jenengan niku. Jenengan niku nggih. Pri. Niki Mas. Heeh. Mau Bu. Pri keamanan, Bu. Demi keamanan. Demi keamanan. Masuk. Nah, masuk. Iya, Mas teko. Yes. Ayo, siap, Bu. Ngampil sembritane kula Bu. Situ. Nah niki. Boten diboto. Aman, madhep mriko Bu. Cobi jenengan nyiapke niki Bu kalih kula. Nggih. Kula tak dadi iki ana apa Mas. Lah napa? Awak dhewe beres. Heeh. Aja ngalah arep Bu. Ayo. Piye iki? Mboten dipahi napa-napa niki Dok. Jagung. Awak dhewe ngedikan urip Mas. Sing nasan iki enten sing putri barang. Nah, ayo saurunge awak dhewe nyanyi. Heeh. Ibuke kon nyiapke dhewe. Oh ya. Oh, ini sedane apa? Bu, sing saken apa Ibu? Men ya Pak Ese. Oh, baris. Pripun monggo Ibu? Siap. Ayo, Met, ayo. Siap, gerak. Ribut. Siap, gerak. Oh, siap. Ya. Siap, Ibu salah. Yo, lanjut. Menang. Ya. Enak, Bu. Aneh. Des. Baris berbaris ki ora semaur wae meneng. Ya, aku mana gegawan itu. Ngomong wae baru jamu. Awang sing siapa wae gegawan itu. Wis kok karo dewas ki ngono. Iya, iya untuk ulang banget. Ojo ngengkel kowe iki ojo. Ngengkel. Hitam gak? Aku wis diisi. Ya, aku. Kari
Ayo Bu. Cap. Ayo Bu. Bu. Istirahat cepat. Sabar. Ini mulai ditopowi. Aja istirahat. Oh no. Tangane gotong. Ayo ora ngono. Aku ora ngono nek. Kok betul to? Wes, tenang. Siap. Gerak. Cangkemmu. Cangkemmu sapa? Biar mundur. Kan cangkemmu aja mriku. Awak cangkemmu sing ndi? Para kawak cangkemmu. Ruwet bet, matur sudah nuwun, Mbak. Berikan tepuk tangan dulu, Luar biasa. Kowe awak dhewe ngene kabeh sik yo, Mek. Wis, bar ngene nyanyi awak dhewe salto-salto men ibu-ibu nek rezeki awak dhewe. Aku gumumet BPE saiki mabur-mabur kae. Keo. Ngono. Yo. Tak rasa ya. Yo. Ora nyono, ora ngira. Kowe medhot. Dek maju didoni ra kok, Dek. Taline asmara. Tresnaku kang tulus suci. Rambut Joko malah bablen jani. Alah kita ini kepedesan boleh. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Jadet. Najan apa jane ngati nanging aku ra iso ngon jati. Ayo Riko sing nyanyi Penak men. Aku wayahe luhur. Mau kanca-kanca. Ayo. Bersama samperan Panjerino. Terima kasih.
sing ambulan. asetnya itu loh. Eman-eman. Apa nih? Asetnya. Konang saya pinter, Des. Suwe. Suri dia, suri. Yo, awas dia salto main. Yo, awan ya, Des ya. Terus pulau. Mata bintang ini. Potong jati. Iya, Cang. Oh, potong jati, potong telo. Satu sewu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rekasane wong brongos iki. Ayo, Nyong. Masih tepuk tangannya dulu. Kata lagi. Ora loro kena watu. Hati-hati niku can muyak ngoten niku. Antok kapak kita to. Tak lompatan nih. Mbok ya sadar untuk kontes. Mbok. Rupanya iso ngaju. Bismillahirrahmanirrahim. Aja nyangkut tutu, aja nyangkut tutu. Kejap. Dan inilah Oke. Yang menjadi pemenang Ngene dilompati ngono petok. Oh iya. Jadi kepetok ngene. Berarti nyong rene nyong. Iya, nyong lompat rene. Oh, ora bisa kene petok. Des, bisa dengan bulu.
Ayo, kau ketek kemana? Ayo, ayo Pak. Ayo, layar lagi Pak, Bur. Jalan kerja. Mantap. Ada duit-duit. Hah? Ada duit-duit. Asik tak? Iya, piro meneh? Ada jang. Hah? Ini. Sak untung dari gue. Ah, sak untung ngono. Kesuwen. Ora yakin dibayar di sondo. Nyong. Ora yakin. Wis tenang to. Damkar siap damkar. Andes. Ayo. Aku yang iso munggul. Kenapa? Lato-latone munggul. Wes lah. Yo, bisa cepetan enggak boleh meneh. Des. Senyum dulu Andes. Ya, Senyum dulu. Ini sel ngomong kok kancane kok yo. Aku malah nyembur. Apa sih yo? Sampun. Wes ki wis mulai gendeng ya. Ya deh yo. Om ya. Aku wis dinaik om. Yo cayo. Oh, saya ketemu 20.000. Dul, 20.000 dul. Nun, ai kain. Nongo sak. Yo cayo. Yo, oke begawe yo cah. Andes. Dalam. Buat yo sekur senyum Andes. Gila. Full senyum tambah cepu. Ayo, jalan Vigo. Ayo, jalan Vigo, jalan. Yo cah. Mari teman-teman.
Terus lagi. Bapak lagi ada bakar toh Pak? Karena jadi kan kebas itu. Ya tebas dia kayak rambutan iya. Iya Cok. Di Linda nyon lagu ini live streaming di Linda. Linda Sarita. Teman kita Mbak Linda Semoga cepat sembuh ya Mbak Linda. Ya, titip salam kagum teman-teman sih dan Yogo penari dan pawang mengucapkan semoga cepat sembuh buat Mbak Linda. Ini nih mas lagu titip kangen Mas. Titip kangen, bakal dikasih. Mau dutannya cidrong ya Mbak, satunya ya. Oh iya. Sopo sing citro Mas. Ini kok. Ya oke. Oke nanti dipinangkan satu-satu. Apa sih Dani? Cidro dulu, oh iya oke. Cidro dulu nggak lari kok. Ini mau jadi nganu. Apa? Ya, ya, kecil. Momentum sih, ya gimana? Sepiro? Sebelum Bu, sabar di sini ya. Jangan mentem dok. Ya. Ora ya. Sepiro? Mboknya sepiro? Baik gede apa cilik? Boe, lama. Kalau dia apa nama? Supengnya buat Ya kamu. lah. Saya nanggu ya. Oh, Karboto. Karboto. Karbata. Karboto. Nangkat jadilah. Kurang grup. Siji. Ayo kudu diratake. Waduh. Ya kok ya. Oh, Mas, kok mbok sate lah. Bosak. Bosak. Bosan. Sik ya. Ya. Ya Jo. Ya tapi nggak harus apa. Jawab dong. Ya jangan. Sapa we? Sing penting ono nyawane. Kucing ya. Hah? Kucing. Rar. Des. Kucing. Ini jane ngapa ta, Des? Sik ini. Mendem apa? Monggo kanca-kanca. Yo.
bojone sinten iki wae. Mas, telakmu ki kok 150 cc ora 250 lho Mas. Para pedhot. Tenan ya Iki iki. jenenge nyanyi taruhan nyawa. Oh. Iki kok sing arep pedhot telake sing nambahi sapa? Nah. Piye? Pak dokter masih nambahnya. Oh iya, kamu dokter ya? Kamu dokter ya? Iya tante. Goblok. Iki puskesmas terdekat mana ini? Puskesmas terdekat mundi? Piye apa kepiye ya Mas? Niki lho sing iki ora ngatasi iki. Ora ngatasi ya. Suntikan rabies ya Mas. Oh. Sepira mau cah? Lali aku. Yen mengkono dek. Aja lu. Ini gak koyo wis. Wis aku kesel ya. Yen mengkono mbok tak nyambut gawe. Aduh, musik. Sesuai dress code kita hari ini. Terima kasih Mulia. Iya, 576. Aku kenangan ya Mas. Aku Terima di kasih sini Bu, aja ya. sehat selalu. Amin. Ora iso bayar pajak. Ora iso. Wes apa? Sudah balik. Ora iso. Sido pacet ora. Ora ada pajak orang yen mengkono dek. Aku ra sido. Pajak. Ra apa-apa bayar no 50. Oh. Jamet. Oke kono kontrol. Lo piye dene 50 kurang trimo. Ayo. Monggo. Ada Cidro, ada bungkus sing ngelokso. Kowe nyanyi sing ndi? Aku ora wae lah kono penting. Anu, ijeng miring. Iki sing iso ngatasi iki mung Gusti Allah iki. Wes bener gue Mas. Monggo, pun pindah kali mbok setunggal. Cidro dulu, Cid. Monggo, ayo bergawe Cidro. Iya. Iki lho, ana tambahan iki. Iki. Oh bener. Itu gua ciri. Rabisik. Ora bisa nyambi ya. Siji wae ya, Des. Siji. Siji ra apa-apa. Siji. Sebelah. Siji. Siji botok kowe. Monggo. Iki pancen butuh nada loro kaya kene remo ati iki yen eling janjine ora kira jebul lapis wae. Thank you.
Yo, kung sing Sakit, mokso bro. iso meneh tak akan mulih gue. Mulih ya, Bro. Wayai. Wayai. Des. Ini nenek ngomong ngono ora diusir lho. Tiga sih, putus. Salahku ya, salahku. Iya, salah. Nah. Siapa sih gundul des? Gundul ramangkat saiki.
Thank
Iya, iya. Atas Karo Jati. Atas Karo Jati.
Cik.